Nun pangapunten dumateng para rawuh lan sing para penelenggah. Kakung putri kamendulyaning budi. Saderengipun jenengan ing Jerandra saking kula mbok pilih wonten ing tata ing bawasa. Saking kula mbok pilih kirang meraning penggalipun para rawuh lan saha para penelenggah. Kula nuwun agunging samudra dumateng pangaksami. Lalang riam ning sasongko kumenyar marga muning puri manggen tanpa ala pengkong mengbas luning langit takwan sarwa mandi tayang sinawung sakat sekerning suci okon panuwatining nata Duryudana mai kinahasta namasida tansah kula bekdani dumateng panjenenganipun saking kamugati bapa samenesan Ibu Suci Satan sang kula bekdani dumateng panjenenganipun keluarga ageng saking keluarga besan inggih menika Bapa Kusna sang Ibu Rumini. Saha ingkang kula cadhong barokahipun dumateng para alim, para ulama, para kakung putri kamendhelani budi. Upacara ing pepanggi wekdal ingkang menika ingkang dipun kaleksanakaken dumateng Nimas Ayu. Inggih punika Mas Nur Sinta Feptiana saha Kang Mas Bagus Arya Surya Panggi. Kang tumindak lumampahipun saking Kang Mas Bagus Arya Surya Panggi kapipiting saking Bapa Kusna sing Ibu Rumini. Kang tumujuning ugian kang tinujuning upacara ing pepanggih semonggo. Keter pater kang tejo kang manter horek sujari sasana pragya bebasan Surabata rubuh swarani kairinging gending-gending saking audiensi musik entertainment awet kena karibawan dari sang temanten kakung Tegal Agung Ageng lan Wibowo. Temanten kakung lamun Junandra babasan kerang cedhak warna dasar peke ing warna dedeg piyak desa pengawak prada telangun-langung sinasaban busana kang tinartes benang kencana. Semuna ranggilan-gilan nanging datenah blereng saya malih anggem dastra hambata nata tan ana kang kujiwa. Saka Nimas Ayu Nur Sinta Feptiana kang sampun dimadakno ing kursi gading damparing kencana kang tujuning upacara ing pepanggih saha kapipiting saking bapa samenesan Ibu Suci. Binarung swarane pradangga munyo hangaring hambar keteng puspawarna kaya ana gondang ambar rung katyuping samirana mondo. Kawistara jengkaring Sri Atmaja temanten putri mijil saking tepas wangutanipun mijil saking kursi gading dampering kencana. Wis angrena teges mijil saking pati busur nadya semerak sowan wonten ngarsanipun para rawuh manjing salebeting sasana rinenggo. Kinatipun Ibu Juru Sembogo Galeri Atika. Saya cedak, saya cedak, saya cedak. Kang dipun lumampah upacara ing pepanggih.
Apagut catur netra kang nudune raos katresnaning utahinipun saking kasebating inggih kanthi pepandengan sanindaken adat Idi Widono hambalanging gantal utawi saking hambalanging sengkala karupaning utawi kawujuding suruh kanthi katepara sekacacaipun pitu suruh kang badhe hambalanging gantal utawi hambalanging sengkala Sogya tangkewasta utawi saking kasebating inggih menika kanthi salaman angwujudna raos keslametani saking Nimas Ayu Nur Sinta Febdiana ingkang Mas Bagus kang garwa Arya Surya Panggi kang dipun hanglingaken cipta kaliyan kamurbing dumadi dumateng Ibu Tika. Mugi-mugi penganten kalih tansah mangke bagya mulya anggoning bebrayan sak mangkih. Amin ya rabbal alamin. Singkang badhe ngagem kembar mayang nak Mas Bagus, nak Mas Bagus. Sanindaken adat Idi Widono kanthi manembah raos bektine dumateng kang garwa saking Nimas Ayu Nur Sinta Febdiana. Dumateng kang Mas Bagus Arya Surya Panggi. Sembaing sujud kula Kang Mas. Tak tampa nggih garwaku. Apa kang dadi sejaning awak dhewe gering bebrayan ora ana kang rubidu. Kang mau kuwasa tansah panjenengan kanthi kaijabah. Soal nindakan adat Idi Widono kanthi ponanging Antigo. Ponanging Antigo saka pecaing saka peneting saking Nimas Ayu Nur Sinta Febdiana dumat saka Mas Bagus Arya Surya Panggi. Ponanging Antigo saka rupa kuning sing pethak nanging rupa bisa kang dadi siji. Ya iku kang nggambarake saking risang temanten kekalih inggih menika putri utanipun Nak Mas Bagus. Sampun paripurnaning ponanging Antigo Nimas Ayu Nur Sinta Febdiana kang dipun jumenengaken dumateng kang garwa Kang Mas Bagus Arya Surya Panggi. Kang mider-miderining jejagat kacacaipun kanthi kaping 7 kang tinujuning ugian kang tinuju kanthi aturing sesinduran. Aturing sesinduran dipurna dicoreng pepanggih kang tinujuning sesindur inggih punika penganten kekalih kang dipun kapipiting saking Bapa Samino sang Ibu Suci kang tinujuning kursi gading damparing kencana. Lon-lonan genya lumaksana. Risang temanten kekalih saka pipiting bapa dung ibu kang banget pengati-atini kang tinujuning ugian kang tinuju tanipun kang tinujuning kursi gading damparing kencana lan mugi-mugi napa ingkang dapun dipun kasejaning saking risang temanten kekalih kanggo arum angebaing sasoning wiwoho saha ngebaing para tamu ingkang sampun andugeni saha ingkang sampun rawuh angaturaken ididring pangestu sopan ndonga napa ingkang dipun kasejaning penganten kalih tansah kaijaban kang murbing dumadi risang temanten kekalih saka pipiting bapa sing ibu banget pengati-atine aja kesusu mundak kesluru milik barang kang elok sekang tumindak lumampah kang tinujuning
kursi gading damparing kencana saking Nimas Ayu Kang Mas Bagus Bapa samena sing Ibu Suci kanthi katimbanging bobot dumateng para rawuh lan saha para pinalenggah kakung putri ingkang menulyaning budi katimbang bobot iki mau anuduhna yen anake dhewe utawa karo anak mantu ora ana kang sing dibedakake tur ora ana sing endi padha abote endi padha sing entheng. Mbok ya Pak anake dhewe karo anak mantu padha abote tur padha entenge ya Pak mongko nang tanduri ayo Pak mongko mang tandurna kang aweng bebrayan ora ana kang rubeda tansah manggih kepenak lan mapan ya Pak. Oh Mbok titipurning tetandur sanindaken kewajiban kang nyuwun badhe karidha inggih punika kanthi sesungkeman saking sesungkem kanjun badhe ridho Bapak Ibu waosaken sholawat kaping 7 nggih putra putrine ugi tansah kanthi karahayon sokang badhe sesungkem kanjun badhe ridho Bapa tuwing Ibu kula nyuwun kang paridaning panjenengan tak tampa ngger anakku apa kang dadi sejading slirane anggoning bebrayan kang mau kuwasa tansah dereng kanthi kaijaban yo ngger anakku inggih Bapa tuwing Ibu ngaturaken sembah nyuwun kanthi sanget aja lali kewajibanmu marang Gustimu lan aja lali kewajibanmu marang garwamu yo ngger anak-anakku inggih Bapa ngaturaken sembah nyuwun saha titipurna kang nyuwun sesungkem dumateng Bapa Samina sing Ibu Suci kang tinujuning kang nyuwun badhe sesungkem utanipun kang badhe nyuwun karidanding dumateng tiyang sepah saking Bapa Kusna sing Ibu Rumini Bapa Ibu yo ngger ana apa kula nyuwun karidanding sapandunganing tak tampa ngger kuwi kang wis dadi kewajibane aku yen sirani kang angewahi bebrayan Bapa marang Ibu manging paring karidho sapandunga kuwi kang wis dadi ning pusakamu anggoning bebrayan inggih Bapa teng Ibu niki kang kula sampun matur suwun sanget ingkang sampun paring pandonga ya ngger anakku ananging siji pesene Bapa karo Ibu aja lali kewajibanmu lan marang Gustimu wajibane marang garwamu inggih Bapa teng Ibu ngaturaken sembah nuwun titipurna sesungkem sampun kapiyarsa
singkang tinujuning tatar kucung wonten ing kacar kucung kanthi tindakan lumampah kanthi tampa kaya tampa kaya ya iki mau dadi tanggung jawab sangka Kang Mas Bagus Kang Garwa inggih menika Kang Mas Arya Surya Pangi angruwing pangupa jiwa kang dados tanggung jawab dhumateng Mas Ayu Kang garwanipun Nur Sinta Septiana kanthi karupani bras kuring sing ketiping mas kang wujud ki kang bakal uriping ing bebrayan tansah kanthi kamulyan soka tampi asting kekalih kang wujudna tampa kaya iki mau mongko kang ora bakal marak iku kang wis dadi ning lelambang kang bagya mulyaning anggoning bebrayan sop titipurna tampa kaya kang dipun mangembaning saking Ibu Tika sekang tumindak lumampah kacar kucur niku kanthi dedaharan kelima dedaharan klimak niki wau kanthi kawrupa pindhang antep saha ati antep teges pitutur saking tiyang sepah kekalih inggih punika saking Bapa Samino sing Ibu Suci saha pituturing saking Bapa Kusna sing Ibu Rumini kanthi katampi kanthi ngantepake manah saha pikiranipun saha pangunjukan tirta wening tirta kuwi banyu wening kang gawe hangweningake pikiranipun saha manahipun dhumateng risang temanten kekalih dhumateng para rawuh lan sahing para penelenggah kakung putri kang minulyaning budi pangunjukan tirta wening sampun kapiyarsa paripurna soang wujud ki inggih punika kanthi hanyendaling ingkung aja hampung mekungkung yen sedherane anggoning bebrayat mongko manggarna tanganmu manupriyung pangupa ing jiwa ya iki mukang wis dadi ning lelambang endi sing gedhe anggoning nyendal ya kuwi kang wujude endi sing rasa sumangga alhamdulillah rasa sing wedok gedhe sing wedok anggoning nyendaling ingkung ya iki mau kang wis dadi ning lelambang bakal kepenak lan mapan anggoning bebrayan dumateng para rawuh lan sing para penelenggah kakung putri kang minulyaning budi upacara pepanggih so tetandur kacar kudur sampun paripurna kang dipun mangemban saking Ibu Galeri Atika mbok pilih saking tuturing basa kula saha tumindahing lumampah anggenipun upacaring pepanggih kok kirang meraning penggalihipun panjenengan nuwun agunging samudra dumateng pangaksami aturaken matur suwun matur suwun matur suwun
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan atas izin dan juga atas berkat dari Yang Maha Kuasa, dalam satu acara temu temanten sekaligus untuk acara kucur, alhamdulillah diberikan dalam satu kelancaran, juga tidak ada halangan suatu apapun, berjalan dengan lancar. Amin ya robbal alamin. Dan juga atau kesempatan pada siang hari ini kita semuanya telah memberikan dalam satu nuansa yang mana pada siang hari ini sudah untuk memberikan dari tamu-tamu kita untuk hadir dan juga memberikan dalam satu kesemangatan tentunya buat kita semuanya, yang mana mudah-mudahan dalam satu acara pada hari ini mudah-mudahan tetap diberikan dalam satu kelancaran, kagak tidak ada halangan suatu apapun. Amin ya robbal alamin. Juga untuk kesempatan pada siang hari ini mengurangi rasa hormat dari kami dan juga buat panjenengan untuk teman-teman sanggar ya. Dimohon atas rombongan untuk naik ke panggung. Waktu dan tempat kami persilakan dengan hormat. Silakan untuk rekan-rekan sanggar akan bergabung bersama kami dan juga akan memberikan dalam suatu nuansa atas tembang-tembang yang akan siap untuk menghibur buat para hadirin yang berbahagia, yang mana sekaligus untuk serta untuk berbagi kebahagiaan tentunya lewat lantunan lagu indah dan merdu. Silakan untuk rekan-rekan sanggar untuk menuju dalam suatu panggung bergabung bersama kita.